adat telonan. Nah, wong Jawa kuwi duwe adat telonan ya, Lur. Maksudnya piye? Slametan telonan bojo meteng oleh telung sasi. Kuwi wong Jawa biasane dislameti. Lah karepe slametan mau, karepe wong Jawa piye? Bene si jabang bayine kuwi lair sampurna. Sampurna laire, sampurna batine. Bene slamet wisuke lek roh ngalam padang, slamet biwunge ya slamet si jabang bayine. Tur dadiya anak sing soleh solihah. Mulane Lur, adate wong Jawa ki luwur banget. Adiluhung. Tur nang kono ki ya tersimpan hikmah-hikmah liyane kayata slametane wong Jawa biasane undang-undang tangga teparo lho. Malih enek tangga teparo malih do rukun, mangan bareng lho. Apik to Lur adat ngono kuwi, ketara guyub rukune. Lah kuwi lek bojo meteng 3 wulan kuwi lek ngarani wong Jawa jenenge telonan. Ngono lho Lur.